biasa. Lagi iki pelalak metu dibarengi mercon. Ya, lumayan meriah kok ya lho ya. Oh. Cintani dhisik ya, Mas. Cik, Mas. Kayak main nih. Yun wedal sawetawis nggih, Gus. Nggih, monggo. Kersanipun sami ngemataken mercon rumiyin. Siap nggih. Sewengi ini. Udah kawis namung sekedap kok menika kala wau. Oh, nggih. Sasmita saking kanca nem-neman namung sekedap. Alhamdulillah. Mercone nggih paling mboten wedalipun setunggal jam setengah mengki. Kepenan awakmu to, Mas. Mboten langsung mudhun to, Mas mengki. Ngoten nggih. Alhamdulillah. Kayak main yang jalan Incengen, biasa. Mas. Incengen pun telas napa dereng? Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Alhamdulillah, alhamdulillah, barokallah dalem menika, Mas. Nggih. Alhamdulillah Pak Sukamto, Pak kami tuwa anggenipun sedekah lillah. Dalu menika mugi-mugi tinampi cinatet ring Gusti Ingkang Maha Agung. Amin. Insyaallah ridho lan hidayah tumurun wonten keluarga agung Bapak Sukamto, Ibu Pujiati sak keluarga. Allahumma Amin. Ya rabbal alamin. Mboten ngirangi raos hormat, syukur hormat dateng para sesepuh pinisepuh, para alim ulama umarok budaya, Mas Cahyo Kuntadi. Nggih. Nembe bengi niki rekor muri pemintasan panjenengan. Kok iso? Dengan penonton yang duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, menunjukkan manunggaling Gusti sapadaning umat. Dalu menika membawa harkat martabat budaya Indonesia. Menandakan bahwa Karanggayam menjadi penonton percontohan seluruh Jawa Timur. Ini niku ingkang sepisan. Kedua, Ingkang angka kalih niki kewirangan, Pak. loh, kok kewirangan? Dagelan metune ning Tegalan bluwe tok-tok. Wis aku nganti jekek aku. Sampeyan sing kleru ki sampeyan. Lah diliwatne mburi rono. Lho kula sak kanca Waranggana penabuh ya penak nggone. Malah kaya wong Bandaut e. Pripun panjenengan niku? Wong jenengan liwat mriki awon. Ah menika lak piyayi-piyayi ingkang lenggah sami kathah nggenipun jenjem le mirsani panjenengan. Nggih. Jar kula nggih liwat mriki karep kula bendang ceket ngoten tok. Terus Mbok saka ngriki ndut tok mburi. Tak gerujuki banyu aqua. Munggah ngriki rane ondone malah kok tukang tirop menek kene barang nggih. Kok iso. Kula nggih mboten nganu, mboten mirsani kahananipun lan papanipun, Mas. Terus Nanging semangatipun Bapak kami tua Bapak Sukamto Leres. anggenipun lenggahaken keng putra wonten ing Balewisma tumuju wonten ing samudraning bebrayan Nggih. menika mratitesaken bilih Bapak Sukamto lan Ibu Pujiati sampun sah anggenipun nginggahaken derajatipun putra kekalih sadayanipun. nggih, Mas Arisa kalian Mbak Dinda. Wah, Nggih. jan manten lanang niku ket wau wira-wiri teng transit niku, Pak. Lah ngapa? Kula kendang salin. Dijak foto. Batin kok men ngejak foto tok ora ndang kok pelunangsane aku ngono. Kaya bingung to kula Aja ngoten, sewu menawi Pak Kamto niku piye tanggung jawab. Kula ora menapa wontenipun 10 hari yang lalu kula sak kanca sampun dipelunasi kalian Pak Kamto. Amin. Panjenipun Pak kami tua niku sakso, Pak. Sakso piyayinipun ketawis kok, Pak. Piyayi niku ingkang lomo niku kados pundi ketawis? Tegese? Iki ngeten iki ndudohke yen Pak kami tua Pak Kamto niku wong ora medhit. Ora cetil. Nggih. Titikipun menapa? Buktine apa? Gelar wayang kulit dalu niki yen ditukokke sapi wis entuk loro. Lah iya. Urung sak dagelane pun pinten. Heeh. Niki ndudohke wong ora medhit, Pak. Ning niki mungkin nggih kalih ndelok sesuk becakane nutut apa ora ngono lho. Ngono. Sing jenenge piye kagungan kersa kuwi nek Pak kami kok mboten mikir niku, Pak. Ora mikir. Mboten, sebab inama akmalu biniat. Niatipun Pak Kamton kok namung nyenengaken piyayi kathah. Leres. Jadi nek wong duwe kuwi wajibe ya berbagi. Nggih. Ngeten iki Pak Kamto berbagi kebahagiaan, Leres. nggih berbagi kenikmatan.
Mula nikmate wayang kulit bengi niki dinikmati masyarakat Ponorogo dan sekitarnya. Nggih. Ngoten niku. Nggih, Pak. Mboten namung Ponorogo malah menika seluruh dunia mergo dipun live streaming pun. Amin, matur Mbah nuwun, matur nuwun. Mula dalu niki kula matur nuwun sanget niki mare ora disiplin lho, Mas. Lah napa? Kula niki arep wau dalu king pundi Blitar. Terus bablas Ponorogo. Kula stand waktu niku harus disiplin, Pak. Nggih. Mula tepat lah niki lho. Lah kok mergo ado kok Blitar mangkate. Ado kok Blitar wong dadi siji kali kula wong jane budal ya runtung-runtung bareng. Lah terus? Tekone kok ora padha. Lah kowe mau mampir ning ndi ngono lho. Nggumun aku. Kok ndasmu dirubung mimik nyapa lagi. Wah, kowe iki jan anu mbok dilengoni wangi ngono lho ben ora. Aku tak pikir lagi iki lho kuwi. Pripun? Dagel kaya ureng iki lagi iki aku. Kok dagel kaya wereng piye? Lho pancen iki nggih nyenengke golek papan sing bawira nggih to, Mas. Lah ngeten lho Mas, nuwun sewu, enten Piyai Sugih, latare nggih jembar. Ning nyatane ora kersa wayangan. Lah niku sing apik nggih ya Pak Kamto ngeten iki nadyan tanggane kuwi rupek berani menggelar wayang di sawah. Kuwi sing patut minangka conto. Akeh duwite latare jembar ra wayangan, kuwi malah elek sing apik nadyan ra duwe latar, ning tetep melestarikan budaya kaya Bapak Sukamto. Tepuk tangan kagem Pak Kamto. Weh, piye? Omongane wong ditangkap wis ngelem ngono wis. Lho aku ngaturake witing klapa sak lugune kok. Lah nggih witing klapa sak lugune omong apa anane? Jajal lah ditangkap. Latare ombo ra nanggap ciut ra nanggap wis ngomongane ngono kuwi. Lah sampean ki rene melu sapa kok dadak maido? Ya melu Pak Kamto no. Lho. Lah ini lak panggunge Mas Cahyo. Wong kudune lak ya paling tidak ki kepiye Mas Cahyo ki ben iso lenggah kepenak mayang jenak. Iso lingguh dhewe nyapa dilenggahne barang. Lho, maksudnya ki paling tidak lenggeret sampean rene ki satu panggung. Mbah kirik pe digeret ya aku. Senasib serumpun sepenanggungan. Saurarane adi karo kakang, kakangi kepiye ben iso mangku adine. Lho, dipangku apa purel ya kuwi Mas Amor. Seto pimpinane pentas lah aku, dalang to, ini panggungku. Paling ora sampean bisa menghormati seorang dalang. Kayak gendera dihormati. Ngeten lho Mas, Pak Kamto, Bu Pujiati. Itu lak ngrawuhke Mas Cahyo Kuntadi. Lah ya wis. Lho, klungsa-klungsu melu wudu paling ora ki awake dhewe ki pelengkap panggungnya Mas Cahyo. Nah, ngono lho. Jadi semaksimal mungkin bagaimana kita bisa mengedukasikan band pementasan ki ketok meriah. Lah ya wis meriah lho, penontonnya ya akeh lho, arep ngomong apa arepe. Lho. Maksudnya ki persanono bengi iki. Lah ya wis tak delokno lho. Keadaane piye? Rame lho, mosok PC mripatmu iki. Ya gina rame lho, mosok ya ora enak apa-apa to iki jane iki. Iki mau jane ya wis tak jak omong-omongan lho. Lha kedhe ngene ya omong-omongan, tak nyapa mau barang. Wong ya Mas Cahyo ki pyaine kepenak. Kali kula nggih jagongan kepenak. Lah iya to, lha ngomong menyampaikan menapa ingkang dados pakilipun Bapak Kamto Bu Pujiati. Lah ya wis to, lek ngomong ya penak to ya. Lho, lah paling tidak ki sampean ki mirsani Pak Kamto. Lah ya wis tak sawang Pak Kamto. Nah, Bu Pujiati. Ya wis tak sawang kabeh wong loro iki. Piye ampre sampean iso ngrasake wong loro? Kowe diantemi karo Pak Kamto ngrasani Bu Pujiati, gendeng aja. Oh bojoke ora tau tak rasani tak tinggal tanggapan terus kok. Maksudnya melu mikir ki lho. Wis dipikir karo kene, nyapa aku melu mikir iki. Oh kene mikir banyolane mumet kok bukan mikir sembarang gendeng aja iki. Wes kene iki mikir banyolan mlaku bletok tok. paling ora ki lah jatane lak ngunduh mantu. Nah, apa wis mateng diunduh ya? Mantene dilungguhke terus diunduh. Oh, berarti dijebol kene. Goyong temanten. Nah, ngono lho Mas. Kudune lak paling tidak ki sing jenenge dagelan atau pelawak atau komedian. Ki lak mumpuni babakan tata krama, subasita, sopan santun, etika. Leres. Karena ini yang punya hajat ini paling tidak pejabat desa. Mbah Wo. Kan kudune ngerti to. Apa sing dipikirke Mbah Wo bengi iki napa? Ngono lho. Ya anggaran. Lho. Kok malah kok kono meneh ki lho. Tintek akeh iki pancen apik. Mas, ora ngisin-ngisini to. Lho sing dibayar ki ya isine iki kok nyapa wae iki. Maksudnya ki aku sampeyan ki kudu ngerti sampeyan Masku lah aku ki apamu. Lho, mosok karo awakmu dhewe lali wae iki. Anu piye ya Mas? Ngene lho, sampean iki mantene ki dongakno lho. Aku ndongakne keluargaku dhewe ra mandi. Alah, kok iso. Lara lho, Cuk. Wong ket munggah nganti tekan sakmene kok rong gathuk lho kok iso. Iya, nggih.
Ngeten lho Mas, sampean mriki. Moh. Tahu mbok kon rono mbok cipok aus. Lah, Pak Kamtom nika lak ngremenaken Kyai Kata. Nah, kene iku lho. Nah. Pak Cahyo. Iki lak mantenan. Manten Pak Cahyo. Ngoten lho. Antarane pinanganten kakung lan putri. Ape nuturi, Yen tumuju ana ing damparing kepraban. Nuturi kowe. Loh, iya. Aku ngandani karena apa? Pak Kamto ini sesuai dengan piyai ingkang sampun dipun lenggahken sebagai pini sepuh. nggih. Nuturi ya. Nek nanggap wayang kuwi lumrahe wis pas. Nggih. Sebab menapa? Anggenipun Mbak Dinda kalian Mas Rizal, anggenipun sinisian andom katresnan. Menika lak pas digelar wayang ngeten iki. Leres. Mawi lenggah sakembaran menika pindha pewayangan Kumajaya lan Kumaratih. Katresnane nganti tekaning pupute Yuswa. Kuwi dicontoh mergo nanggap wayang. Ngono lho. Sing mbok delok iki kok wayang. Lah terus Kumajaya karo Dewi Ratih. Iki lek mbok omongne, nggih. iki nang ngrene artine kowe. Lho. Lah ya ning pewayangan to ya. Ya mek kerukunan karo keharmonisan tok sing mbok omongne. Nggih Tegus. Iya kuwi dewa-dewi katresnan Nah. simbole wong bebrayan. Tapi yen tak delok nun sewu, Mas Ayo. Pripun? Yen aku ngarani saka tratrane ketoprak, mergo budal kula saka ketoprak, Mas Ayo. Paribasan Wis to ning kene dadak nyedak barang nyaput. Ning kono yo gawe mic kok iso. jange koyo kucing ngene. Ayo to. Toprak piye? Mas Rizal. Mas Rizal kali Mbak Dinda Dinda. menika niki lek cara ketoprak nun sewu menika kados Panji Asmara Bangun kalih Dewi Sekartaji. Wong jiko anut to kowe, ragil kuning. Ragil kuning. Loh. Kuwi yen pewayangan mau Dewi Kumajaya Kumaratih. niki yen kula jukuk saka ketoprak menika kados Panji Asmara Bangun sing kakung, sing putri kados Dewi Sekartaji. Wah, apik kuwi. Apik. Paribasane Panji Asmara Bangun. Panji Asmara Bangun kuwi sing kakung. Mas Rizal. Mas Rizal. Panji Asmara Bangun. Nggih. Panji kuwi pusaka, Asmara kuwi seneng, Bangun kuwi tangi. Dadi cara didadekne siji, temanten lanang ki duwe pusaka yen seneng terus tangi. Loh, Wo, Kene mboten? Toprak iki Toprak Panji ngoten. Asmara Bangun. Iya, pancen Panji bener. kuwi Pusaka, pusaka, Asmara kuwi seneng, Bangun kuwi tangi. Dadi manten lanang. kuwi duwe pusaka sing seneng tangi. Weh, iki. lah masa go simbole wong omah-omah ngrembug babakan tangi tok. Lho, kene Bos, niki artikulasi lho. Tangi ki penting lho. Lek ora tangi jenengan nun sewu, cara lemah-lemah tok nun sewu. Apa ya mulya urip jenengan? Rekoso, lara Rekoso. malah. Lah nggih, mulane tangi ki penting. Mulane temanten kakung ki kaya Panji Asmara Bangun. Sing putri menika kados Dewi Sekartaji. Temanten putri Mbak Dinda Kuwi kaya Dewi Sekartaji. sing artine Mas. Dewi kuwi wong wedok. Sekar kuwi kembang, Betul. Taji kuwi entup. Dadi yen Terus Dewi digambarani. Sekartaji kuwi wong wedok. Sing kaya kembang sing seneng dientup. Lah kuwi sing tukang ngentup sapa kuwi? Panji Asmara Bangun. Lho kuwi lak manten lanang. Manten lanang. Tegese ngentup ki ngentup rasa, Mas. Waduh, iya. Dalam asumsi kita jangan negatif thinking, Wah, Masya Allah. Iya, tapi positif thinking. bahasane ya ampun Aku ya. harus dirubung mimik utek wencer. Bahasamu kaya Loh, iya. pelawak intelektualitas. Tegese nyawijekne rasa. Iya, iya. Dadi temanten kuwi ora menyatukan tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Beda prinsip, beda karakter didadekne dadi siji. Nyawiji gumolong, nyawiji dadi siji, urip berumah tangga, insyaallah yen wis nyawiji dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Apik lho omongane mau ora ndang ngomong ngono. Aku ngenteni awakmu. Weh. Sepiro kadek dayanmu? Jan, rupane kaya super tetra ne kaya masuk lho. Nek lek tak nalar nun Loh, sewu, iya, iya. luwih cerdas kluthuk Lho kene Bos. Kula niku lek pitutur jelas, Bos. Cetok gamblang wijang. Gamblang. Nggih. Karena saya mengalami dalam hidup berumah tangga niku 15 tahun belas ora tau geger, ora tau cerat. Patung nggih contoh Loh, kaya kene ngono Bos. kuwi. Harmonis Lho weh. ya iya lho. Ora tau padu, Setia. ora tau bantah Oh, ora bojo. tau. Masyaallah. Sebabnya apa? Bojoku ora iso ngomong kok. Dadi Alhamdulillah amin. amin ana wis tuwek iso ngomong apa. Masya Allah. Ngene, Bos. Jadi kuncine nggon Mas Rizal. Mas Rizal, Nggih, panjang. wong lanang karo wong wedok ki kunci urip rumah tangga ki penak, Bos. Pokoke wong lanang ki kayani wong wedok cukup, kuwi wong wedok mesti ayem. Weh,
Wong wedok ya semono uga kudu bisa ngladeni apa sing dadi kesenengane lan kebutane wong lanang. Bah layak Bu Mujiati kuwi leh nyenengke Pak kami tuwa anggon-anggone leh nyenengke ora. Oh iya, kuwi Pak Kamto. Pak Kamto, kuwi nyenengne Bu Pujiati, kuwi nukokne mas-masan. Apik. Mergo kebanggaan seorang wanita ki mau mas-masan, Pak. Heeh. Mas-masan karo alat kosmetik. Heeh. Wes to mek kuwi tok. Oh, iya. Skincare. Skincare, alat kosmetik, mas-masan terus pakaian. Kuwi wong wedok butuh mek kuwi tok, Pak. Wong wedok lek mbok tukokne emas, mbok tukokne klambi apik, terus kosmetike mbok cukupi. Wis to, bakal tresno karo wong lanang, Pak. Lah, kowe iki omonganmu tenan apa Lho iya. Ning sampe wong lanang ra iso nukokne kuwi, wis to, bosok wong lanang. Lho. Iki wong lanang-lanang tok ya akeh lho. Iki realita riset penelitianku, Bos. Bojomu ya tok tumbaske Mas. Bojoku mbiyen tak urung tak tukokne apa-apa, Pak. Betul sewu, Pak. Heeh. Aku mbiyen sik melarat. Ora iso nukokne apa-apa. Lah saiki kok sugih kowe? Ngawur iki trimo kowe pedhot mesti aku sik ngono. Jadi Sugih apa mobile mogok no sugih lho. mogok pripun Mas? Mobile niki ditulisi Mas. Apa? Kalau panjenengan nika Innova hybrid Nggih. terbaru, Nggih. mburi lak ditulisi to. Nggih. Ora ngira. Nah, Dadi dalang muda kok iso nganti cementel kaya ngono apike. ora ngira kok iso tuku mobil. Nggih, nggih kula tulisi, Pak. Napa? Mobil kula Pajero kula tulisi. Pripun? Ora nyono. Heeh. Ora nyono ati kula niku pun bombong dadi pelawak kok ya iso nyentel kaya ngoten niku. Lah iki mobil iki Alphard Delongkas tulisi piye? teng kaca ngarep gedhi, Pak. Pripun? Ora mungkin ngono niku mengke ajeng ditulisi berwarna, Pak. Ngisore tak tambahi mungkin tapi nyicil. Lho. Ngisore tambahine no, nyicil ning ra lunas. Loh, tak tambahin Bos. Lunas tapi suwi. Nggih. Suwi ning Nadyanto kuwi dioyak-oyak karo kredit. Loh, tak tulisin tapi ndelik. Loh, Tulisi ngisore, ndelik tapi konangan. akhirnya aku ora tuku mobil kuwi, Bos. Lah terus Lah ngarep tulisan tok ben nabrak bosok aku. Jane iki mobil apa banner Mas? sik bojomu maune kowe melarat ora Kula apa-apa. niki realita non sewu manten lanang karo manten wedok dan juga ki wong-wong lanang, Pak. Nggih yo. Aku lek ngrasakne wong lanang iki mesakne, Pak. Kok saged ngoten? Wong lanang ki ngenes-ngenes lek kalah karo wong wedok. Loh. Kowe aja sembrono. Sekarang itu persamaan gender loh, Mas. Wis to. Pria dan wanita kedudukannya sama. Sama. Wis to. Wong lanang lek katek blonjo wong wedok ora cukup. Wis to, apa dadi kebutuhan iki mesti ra tau cuma wis. Kok ngerti kowe? Bojoku mbiyen iki rong tak blonjo, Bos. Nggih. Aku iki budal tanggapan klambi ra tau dicepakne. Masya Allah. Lho tenanan lho. Sampean nggih. Tangi turu wedang ra digaekne. Sakniki pripun? Saiki begitu tak blonjo los, sembarang dicepakne kabeh. Contoh klambi Klambi aku budal ki cepakne, Bos. Alhamdulillah. tangi turu daran cepak. Tangi turu ki ngombe, senenganku karo panganan cepakne. Masya Mulih Allah. tanggapan ngene iki bojoku sik buka lawang, det langsung. Mas, pun Nggih. kundur, wis aku. Ngersake mboten. Sik ngono. Sik nawani. Lho iya no. Masya Allah ya. Kuwi kewajibane wong wedok. Nek nawane piye mau bojomu? Eh? Nek nawane piye mau? Mas, Terus ngersaken mboten. kok ngene apa maksudnya? Lah, nyapa to jelas niki nyapa to, Bos. Wis ngene iki padha tuweke ya ro to. Priyo Ora, skin. kudune lak nuwun sewu sampean teko ki lho, Mas niki wedange kopi. Lah. Ngoten niki lho gedang goreng. Kok langsung Mas ngersak langsung ngono nyapa. Wong wedok ki ya kudu ngoten niku, Bos. Sadurunge wong lanang njaluk, kuwi wong wedok kudu nawani. Wis kewajibane. Ngono ya? Ngene upamane sampean dadi dadi kluthuk teko. Kula to. Iki bojone kluthuk. Nggih, nggih. Sampean dodok lawang. Ayo. Pomo tak dodoki. Lawange rung dadi mah kok. Upamane. Iki aku kadung ngene kok iso. Mangsane. Upamane. Ya wis, langsung lulus kowe ya. Enggak alo wis niki spray ngene Oh, ya. alah. Spray Sabun. korden. Korden. Lah ya kordenku kok spray. Aku ora kuat tuku. Kordenku kok spray. Jong aku yo. Ngonyek aku. Wis Dagelan kodang iso gawe spray lho. Lah ya sprayku tak gawe korden ngono lho. Kordene nek dhewe ora nggih spray. Guyon. Kae tamune teko, we teko mulih iki bojone kluthuk. Alah, ya ampun. Blukutuk. Kok blukuthuk? Lah nek bojone jenengan sinten? Bocah yo. Nek bojo kula. Bu klitik. Lah nek niki kluthuk. Blukut. Oh iya. Lah, uyo ngono. Ayo, Masya Allah, Dik. Aku teko lho, Dik. Aku sing teko. Kok kesusu ki nyapot to. Lah wong wis tanggapane wis bar kok. Teh pun kula cawisne, Mas. Matur nuwun ya, Dik. Maem pun teng meja. Masya Allah, Nah. matur nuwun ya, Dik. Jenengan ngersaken mboten.
Lah kae wis mbok cepaki mam, kae wis mbok cepaki mimi. Lah kok sik ngersaken mboten ki ngersaken napa? Niki lho. Lah nggih mpun dicepake to darane lak sampun. Sampun, Mimi Mas. lak sampun. Sampun teng Lah meja kok sik sedaya. mbok tawani ngersaken napa? Niki lho, Mas. Lah oh ngejakan olahraga. Senes, Mas. Lho lah apa? Oh iya. Oh. Lambemu kok jelas nih. Lah wong sing teko ya Mas Cahyo kok. Nggih to, Pak? Spray. Oh, kok spray kuwi to. Mboten. Penting kuwi. Kuncine manten, Pak. Tutur-tutur ngene. Rong enek lawange duwe kunci. Lho. Jare Mahmur enek lawange mau. Lemari. Oh lemari ya. Lemarine nggih kunci, nek lawange mboten kuncine. Lemari ku tak buka beru ngene. Berudul tikus tok. Manten niku kuncine nyapa sasmitone temanten kekarone iki dilenggone ning kuwadi. Sebab apa kok Mas Rizal kali Mbak Dinda dipun lenggaken kuwade? Lek dilenggone ning gubuk iku dirubung wereng. Tegese Kuwade. kuwade menika kuwato nyangga barang sing gedhe. Dadi temanten kuwi kudu kuat nyangga barang sing gedhe. Mbiyen sik bujang enek apa-apa wae kuwi ora menjadi masalah, tapi kalau sudah hidup berumah tangga, apapun bentuknya permasalahan itu harus musyawarah untuk mencapai mufakat. Mergo godhone saya gedhe, Pak. Saderengipun dipun lenggaken kuwade lak mesti panggihipun pinanganten kekalih Mas. Nggih. Kok mesti dipapak Suba Manggala? Kaya raja sedina ratu sewengi. Sing tak maksud kuwi Ngarep kok sik diwenehi gedang raja. Gedang raja kuwi ndudone temanten kekarone iki dadi raja sedina ratu sewengi. Oh iya, dadi manten. Mulane tamune sakmene mbane iki iso diarani raja sedina ratu sewengi. Panggih manten kok mesti diwenehi gegeman suruh. Suruh ki kesusu selak kepengin weruh. Lho, Temanten lanang pengen weruh temanten putri, semono uga temanten putri pengen weruh temanten kakung. Sing biasane dandan kaosan, dandan celananan, pengen weruh piye yen dadi manten. Ning bakale ora bisa weruh. Lah kok iso? Mergane ketutupan spray. Oh, lah iki bleset neh iki. Ketoke bakul. Ora terus. Wontenipun sura lak ngajeng sok kala dipun apit kalian Manggala Dumas ngasta kembar mayang. Kembar mayang ki lek wis seneng-seneng ngene iki aja lali mayang ki madhep manembah nindakake sembahyang. Samu barang ki awake dhewe oleh mlaku, oleh budidayane ya kudu manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah kamangka kembar mayang menika ingkang karacik saking wontenipun Janur. Janur ki jan ki jaan, nur ki cahya, jaan ki pelaku. Dadi temanten kekarone uga keluargane bapa kami tuwa insyaallah oleh pepadhang jagat, oleh pepadhang donya, insyaallah berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin. Janur rupane kuning. Kuning menika kuncarane besok bakal dieling-eling. Masyaallah. Tanggal 12 bulan Juni. Deng wayangan gelar ringgit ing dalu menika kuwi mung ramekne mung regenge apa sing dadi acarane temanten kekarone. Nggih. Weh, januripun dipun bentuk kadya keris. Keris ki bentuke menggak-menggok dadi temanten aja kaget karena kamu akan menghadapi lika-liku kehidupan dalam rumah tangga. Filosofi bagus kuwi. Tuh. Wontenipun keris lajeng wontenipun kupat. Kupat ki ngaku lepat. Temanten kakung ya kudu ngaku lepat, temanten putri ya kudu ngaku lepat. Tutuplah lembaran yang lama, bukalah lembaran yang baru. Kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Masyaallah bocah ki ya ampun ya ampun ya ampun. Januripun wonten keris kupat lajeng wonten lepet. Lepet ki disilep kanthi rapet. Apapun bentuk aib rumah tangga, aja mbok biyowarakne, aja mbok lewatne media sosial. Sakala saiki akeh wong mengeluh, sakala ngetik tangani. Biyen ki mulutmu harimaumu, sekarang adalah jarimu harimaumu. Loh, elok bocah iki. Lho. Wontenipun lepet kupat keris lajeng janur ingkang pungkasan dipun bentuk kaya manuk. Kuwi nduduhne yen temanten lanang duwe manuk. Nek ndi nek lanang ki ya nek manuke. Tegese manuk ki filosofine temanten lanang ki miber sak nggon-nggon nyambut gawe, ning aja lali mulih ning susuhe kabeh kayamu kabeh upahmu tetep dienggo nyukupi keluargamu. Weh niki Pak, Loh, niki tanggung jawab Pak. Kula niku Tanggung lek jawab. duduh nih kepinteran kula ngeten iki, Bos. Manten kakung ingkang kasebut aparing asma Nggih. Mas Rizal. Mas Arizal. Rizal ki rina wengi tansah ndedonga marang Gusti muga-muga keluargane dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Komplite enek anase. Anas ki saka tembung antuk kanugrahan. Nas ki nasib sing apik besok bakal tinemu Amin, keluarga amin. besarnya. Alhamdulillah. Sing putri Mbak Dinda. Din ki dina-dina tansah nyepakne apa menjadi kebutuhane wong lanang. Lambemu kok iso apik men ngene iki jane apa to? Kok cak-cak iso apik ngene iki apa? Ngene iki ya Aku yo lagi gumun tak tambahi 1500 bengi iki. makasih. Ya.
Ngono lho, Bos. Lho sing penting dhewe iki tiyang sepuhe manten. Pak Sukamto. Suki Suko. Suko ki remen. Kam ki kami tua sing dadi profesi. Toki toto dienggo keluarga. Garwane Pak Sukamto Bu Pujiati. Nah, kuwi oncek ana. Aja no tau tak onceki diantemi wong aku. Lho maksudnya kayak Pak Kamto tadi. Puki puja lan puji diaturke marang Gusti Allah. Jiki jimate keluarga ki wong wedok, Pak. Mergo surga itu di telapak kaki ibu. Ini lho, ini Pak. Gitu, Pak. Dadi tatas titis tetes nggon terwacane pangucape niki elok niki. Njenengan mboten sah ngetes niki hebat lho, Pak. Pemikirannya cerdas niki. Niki ngerti kok kodame Pak Kamto napa kodame manten ngerti kok. Luar biasa lek. Piye to Mas? Iki mbiyen ning desa ki arepe diangkat lurah ora sida terus didukne dadi juru kunci. Juru kunci akhirnya mayite demo. Apa tumal kok mance dewa ki lho kok iso. Nggih. Mula kersanipun jangkep nggih Mas. Nggih. Pak Kamto menika mengkomposisikan malam hari ini memang mboten paring kabar panjenengan. Nggih. Pancen untuk surprise. Surprise, Pak. Mergo mengki lek ngabarin jenengan mesti kaget. Nah. Karena Pak Kamto tuh niatnya bukan mempertemukan jenengan kalih kula, tapi mempertemukan kula kalih menika. Dados ini salah satu bentuk apa ya? Ya surprise lah, surprise. Sik. Pak Kamto ngrawuhaken kula kalih jenengan. Ya, itu tidak niate tidak mempertemukan antara jenengan kalih kula, terus tapi mempertemukan antara saya dengan beliau. Jadi karo Yukesi kuwi. Iya to. Temu pirang perkara. Oh, mbiyen kulino sak panggung tanggapan melu Pak Anom meluan. Lah. Oh, akrab dadi kanca akrab. Lah, ya wis mek ngene tok kiting tangan kiting. Tak kira nek hubungan spesial lho kok piye kok iso. Winong Nawangsih ngancani. Ini dok. Tukung, yo, kados. Ini dok, Nong. Yo. Ya, semangat yuk. Peragane. Nggih nawa gending cukong niku ibarate wong angen to. Nggih, cukong. Nah, cukong gundulmu. Iki ngono gendinge cukul. Wera mbleset. Tukung itu kang angen bebek kae. Angen bebek. Lho, kita iki enek bebek wedok, bebek lanang kok ming wek-wek ming nembang tok. Ayo karo gerak no. Karo gerak ki bebek wedok kowe iki jan. Tadi aku udah kayak bebek terakhir tembangi kresi. Betul sing neno ne sing terakhir. Sing terakhir. Arepe wek-wek ki mau lho. Sing ngedangi Mbak Sri Mandraguna sehari-hari bebek setuk bebek wedok. Awakmu bebek wedok ya agresif ngono lho. Lah kan aku yo bebek wedok yo nembang dulu. Kowe iki kok bebek wedok, aku nyontoni dhek sik iki lho. Kowe sing bebek lanang, nek wis wek terus wek gitu ya. Wek. Bebek lanang ndang respon. Wek terus wek ngono. Nang ndure ya. Wek terus mudun kewer. Mikir kewer barang iki ngopo kok iso. Sing terakhir mondok ya. Ya. Sehari-hari bebek setukung
Wek. Wek. Ojo mendek. Ayo. Arepe tak wek kowe. Lho kowe ndang wek. Wek. Wah, wek lho kok kono ngendok kok. Kowe iki. Kene wek ya kok kono ngendok. Suwi nek ramu. Ora iso wek lho. Kudune ndang wek. Mas, Niki lho. Bang, Dawuh. Nggih, enten pamundhut saking Pak Sukamto kejawi ngersakaken ngimpi. Putih kula. Ugi ngersakaken sesideman. Nggih. Pancen Pak Kamto pyainipun budaya saestu, Mas. Oh, saestu. Ben dalu nggih sok aktif mirsani panjenengan. Nggih. Minded sanget. Dados wong budaya kuwi ora kok kudu duwe, Mas. Nanging seneng riyen. Nggih, tur hebate. Kula sakanca sampun dipun rampungi. Alhamdulillah. Niki wau amplope nggih enten artane. Amin. Nyun gending sesideman kalih nyun gending ngimpi. Nggih. Saking Bapak Sukamto. Matur sembah nuwun lan ugi dumateng warga masyarakat ingkang ing dalu menika mirsani ringgit. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat, waras, kathah rezekinipun. Amin. Lah kuwi sing ngesor mbok waca kuwi. Keluarga Pak Sukamto. Sukamto apa enek terusane. Pangapunten Mas Cahya Kuntadi. Menika wonten tali asih. Nggih menika arta 700 kagem kru Madangkara. Sembah nuwun. Ya bukan, Nduk. Alhamdulillah, yo ngene transparan. Ya, Transparan. sabarane Awet jujur. nggih to, Mas? Jujur. Nyambut gawe iki padha kesele, padha kringete Tur ya. amanah lho kuwi. Berapa Om ini tadi 700. berapa? 700. 700 sudah adai. Loh. Jenengan iki Tulisannya 700 loh, Pak. amplop tok. Sik to iki mau iki urung tak buka, sik nutup ngene iki lime sik kelet ditampani karo kluthuk. Kok iso nyalahne aku kuwi lho. 700 loh isine. Niki wau king pundi? Kongkone Mas Cahyo. Mas Cahyo, panjenengan saestu mboten ngasta. Ah, demi Allah kula. Ngopo lho ngapusi. Iki ana artane lho. Engko gek ceblok. 700. 700 tulisannya 700 loh Ceblok iki. ning jari ngono, Bos. Ora enek iki mau layang beda iki sing iki kok. Niki lho, saking Pak Kamto nyuwun gending ngimpi. Lah sampun kalian sesideman. Nggih. Kagem masyarakat Karanggayam. Nggih. Saking Bapak kami tuwa. Salam Nggih. sugeng amirsani. Mas Tali asih. Cahya Kuntadi wonten tali asih 700.000 ki lho, Nggih. bawa ora? Nggih, ada tali asih 700.000 untuk Madangkara Nah. dan 500.000 untuk Mbak Winong. Lho, kuwi lho. Sik Iki to, lho. iki kok kowe aja sembrono lho. Kok gek kleru tulisane. Iki zamane zaman anu lho iki. Kok gek anu tulisane kena banyu ndledek ngono ya. Lho. Enggak, iki 700.000 Lah wong tenan 700 iki lho. kowe aja sembrono lho. Awake dhewe diparingi rezeki Nah. karo Pak Kamto piye carane amanah itu dilaksanakan dengan baik. Iki usume iki usum wong bebayani kabeh. Iya. Ketok lap kasus langsung. Iya, tur Ciduk tenan. duwe kaya ngene nganti dijupuk ora ndayani apa-apa, marai penyakit ora. Wong niki kanca-kanca mesake padha-padha meleki Lah iso. kaya ngono kuwi. Mangsane. Ayo balekke. Lah, tenan to. Kok gawa to? Kok gek tulisane ndledek ngono. Lho. 700.000. 700 loh. Iki lho, Dak. Iya, 700.000 untuk Madangkara itu balik. loh. Dhewe mek 500 tok. Jiwa kejujuran iki kudu ditata. Mbok picek to mek iki tok. Lah wong sing gawa sampean kok arepe maido kancane. Ayo. Iki kira. Ora sampe-melu. Nah, 700.000 Non kok. panjenengan mboten ngasta to. Sumpah kula mboten ngerti kok. Mungkin Lah. sampeyan iki tasik lem-liman. 500. Dinggo Madangkara ora loh, iso. kok diambil. Aja ngisi-ngisi asmane Mbok Mbak sumpah Kamto. lho. Iki kok lek tak tampa malah dadi perkara. Wong duwe 700 dadi 500 iki ora aku Aja. malah. Pak Kamto piyane jujur, ora kok ngapusi. Ngawur kowe iki. Sumpah to tenan. Mbah. Wong sing buka kowe salahmu. Iki seksine kene iki di video lho, Lho, di video lho. Lah kuwi ra video iki video bokonge sinden kok kuwi ya. Mangsamu. Ayo, nyun sewu Mas, kesanipun Ben tanggung jawab. Ngundak kulino kaya ngono kuwi. Yen pangapunten Pak Kamto, Lho, nyapa kok urusane arep Pak Kamto ki? timbang kula dikeroyok niki yen tambah 200 Pak Kamto. Ngawur, ndak oleh ngono kuwi lho piye meng mbok parane nganti sing 200. Ngawur apa aku mbok kon ngemis lho ki lho ora enek tulisane 700 kok tuapuk ngene lho. Sale dhewe sampean kok ya manut. Lho pancen sepelane ngono. Ayo, ono sesidipan nggih Gus. Nggih, men Siap, dibawani siap. komplit. Monggo. Yang bawa siapa, Pak? Kamu Mboten Om Kluthuk aja. kamu bawa seolah-olah kamu itu terpesona dengan saya. Nggih. Kuwi lak ceritane iki apa? Kisah cinta antara seorang kaya raya, Iya, Mas iya. Tutuk, sampean seorang sinden. Nah, ngono kuwi. Oh, gitu Dadi ya. kowe kedalan karo aku. Heeh, ngono. Ya gek sing didani apa rupane kaya bletok ya ngono kuwi. Paribasane ngono lho, Pak. Ora enek paribasan kene eneke pari utuh kuwi lho.
paribasan kok iso. Bawa ndak. Ya nah. Sing wedok ya tole. Wiwitane ora gagah blas ya ngono iki. Satriya sing gagah. Sugih iki bebas ngawur iki ya. Mosok senenge kalih niki, Pak? Hah? Senenge kalih. Lah nek ya iki lho, ora. Wis to meneng lek gelem rabi karo aku tak jamin saulan. Sugih. Kadol kalungmu ya. Wong adol-adol kowe mbok sombongke. Sugih ku ya. Ya. Anderek sang beke Ngono ki karo omong. Diajeng. Diajeng. Wong melarat tok mate wong sugih ya. Ben paling Sing larano kan. paling tidak ki ben ngerti. Sing edanan kae kok warayaku ya gendeng ya. Tukang Mas Jokluduk. Tukang Mas Jokluduk. Nyapa? Ya, Kowe galak men kok kakek ciu lho modelmu. Sing biasa ngono lho, datar. Wong sugih ki bebas ngraglem liyane lho iso. Waduh. Wah, ya aja semena-mena caramu ngono ya sida didemo tenan. Rada lah ngalem. iya. Sopo sing demo? Wong tuku di demo. Lah nek tuku terus ra bayar mbok tinggal ngalem. Mas Kluduk. Mas Kluduk. Rada Piye? ngalem, Nduk, suaramu rada. Mas Kluduk. Apa? Sejatine aku tresno banget kali panjenengan lho. Jatine aku tresno banget karo panjenengan. Ya apa? Kalem. Kira ngene malah kaya sembodro. Lah mau jare kon endel. Sejatine kula tresno kali panjenengan lho Kang Mas. Ya ya. Sejatine kula tresno karo panjenengan lho Kang Mas. Padha. Juga enek pembahasan sing indah. Ngono lho, aja dry text ngono lah. Padha. Menawi kula tresno Jajal, aku pengen roh sepiro gedene katresnanmu marang aku. Tresno tembangmu. Ora bagus. Ora bagus. Kakang, Kakang, Kakang Mas Kluduk. Kakang Mas Kluduk. Mbok rada nyedak rene to Kakang Mas. Mbok rada nyedak rene to Kakang Mas. Aku suwi ngono jajal. Aku suwi lho Kang Mas. Aku suwi lho Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok ngono to? Suwi ora mbok cetheki lho Kang Mas. Suwi rambut cedeki lho Kang Mas. Iya tak Kapang lho Kang Mas. tak cedhaki Cahayu. Aku uga kangen karo kowe Nah sayang. ngono. Napa menika estu leres? Napa menika estu leres panjenengan kangen Aku ora bakal cidra yen mung kowe sing tak tresnani ya mung kowe ora ana wanita liya sing tak tresnani, Cah. Ngono ya. Masa? Hei, Iya. lah kok malah koyo ngombe jamu galian ngosek. Iya. Wah, Kan aku kepo ya. Ya. Bagus. Supraida. Kang olah budaya. garwaku Dalem. jebol ana kene papan dulungmu, Iki jane gandenganku sing ndi to? Awakmu ki critane ki sing nukuhi wong akeh. Kaya panganan yang dituku. Oh, pasti tanggapan to. Tanggapan iki lho, tanggapan. Oh, alah sing ngejob. Iya, iya. Sing ngejab, sing ngejab. Sing dadak ning ngisor. Balik ning dhuwur, bocah ki. Oh, aku enggak ya. Enggak. Nah, Ya ampun. Ya ampun dia tak angkat ora. piye rasane? Lewat gadul. Kaget banget. Ya, enggak apa-apa. Tembang dulu kamu nanti. Sowan Aku menyang kota gede bendarna terus yung-yung Ngono
ngono kuwi awakmu dadi abdine ngersakaken napa Ndara? Lho wis iki bendara terus kayuyung. Kowe Ndara dicepake cawisane. Ngersakaken menapa Bendara? Nah, ngono. Menapa badhe ngunjuk teh? Teh. Kopi menapa niki? Napa? Teh. Teh, kopi menapa niki? Niki napa? Kok ngene iki apa? Susu. Oke, susu. Napa kula lajengaken teh gandul? Gak aku nek kuwi kudu teh gandul. Aku jane kesel. Dipaksa ya jane. Tenang. Selendang kuning kang saking ukir Pasti, Nduk. swara kurang pramana ning wases angungrum marang bendara Iya. Tiah Sulistya pijer ngincangake alis Masuk. Oke. terus no sesideman luwih becik patenana timbang
Kawula nuwun sewu. Sagung para lenggah kakung saha putri. Pinanggih malih kalian paguyuban ketoprak. Madangkara ingkang sowan wonten laladan Trisana babatan Banaraga. Dene ing dalu samangke jumbuh kalian hajat niatipun Bapa Sukamto ingkang miwabda putra Margyasiwi. Magepokan kalian kasetyan lan katresnan pramila ketoprak gaya baru mempersembahkan lampahan Sri Tanjung Sida Paksa. Tuti, Mbak Tuti. Isu ngono terus ora. Ketoprak bergedes ora. Kudune tok terus mbok suwokke wae. Bablas wae. Lagi iki dalang nyolong kentongan lagi. Lah ora ngono ora ndak kok suwok-suwokke mesakne sing nabuh kuwi ora. Ora mantep rame ya iki kadung rame ya. Panjenengan serempet njur suwuk. Oh iya. Nah, Siap, aku kulino ketoprakan kok dikandani. Iki gatekne tuk ngentongi ngene iki. Ale. Enak ngene iki. Siap. Sidajo. Dah Kang Mas sendika dawuh Kang Mas. Enak ngene iki. Ing papan kene aku keprungu kabar surang penakke ning talingaku. Sidajo. Kabar menapa Kang Mas? Penak ngene iki. Aja nganti kowe gawe gelaning penggaling pun saestu Kang Mas, kula mboten nate gawe cuwuk panjenengan. Saestu. Kang Mas, rewangi golek tumbaling plojok. Jur ana kedadian sing ora kepenakake ana ing penggalihku. Saestu kula mboten mangertos karep panjenengan kedadian menapa Kang Mas. Nanging kedadian sing ora ndak kepenake banjur ono kok jare penak. ora omong Kalah gagas. Pon bar-bar wis. ana ing parigolan sak berkadyaning prajurit yen mangerteni Gusti Prabu Sradikrama banjur wis kersa cumandha ana ing papan kaputren. Gage kuwi kandha. Saestu Kang Mas mboten naten kedadian kados menika. Nanging Stowek barang dolanan kentongan malah. Ben greget ngono lho. Gregat kene omong tak-tuk. Kene iki ben omong sik ora ngomong tuk tak-tuk jan kuwi. Siswa budaya. Tapi ngene jenenge kekerepen kentongan elek.
jenane ngrusaki gawean kok Mas. Kene. Tak kira ki ya mboten bleset jenane. Diajeng si Tanjung. Loh. Malah dadi tukang parkir. Rek, Pak Yoyo kayak tukang parkir to. Semritan. Jan iki anu Apa kuwi? Anu kok cah cilik sih. Mau semprit aku dhewe lho ngopo lho. Ah dhewe iki ning kene ngomong iki rasane. Ning ketoprak biasane sing nonton akeh parkire akeh kan dicotong iki sempritan. Butuh kok iso. Diajeng. Ben tertib. Sik. Bos. Woi, Sapa tak? iki lho. Ya gone Mas. Langsung nguyuh kono penak. Nek kok arep pipis. Udah stokne ngurusi ya gone Mas. Penting ora ditonggone engko. Diajeng si Tanjung. Sendika dawuh Kang Mas. Yen nganti ana kedadian sing bakal gawe wirang pun Kakang, ora bakal aku meni pangepura marang kuwi. Diajeng si Tanjung. Saestu Kang Mas. Kula mboten nate tumindak neka-neka. Kula menika wanita sing bekti kalih priya. Kula menika priya sing wanita sing setya kalih panjenengan. Nanging kedadian sing ora ndak kepinginake. Banjur kowe tumindak sinisian. Andong katresnan, Aja ki goro ana sing Pak sak pangrepanku. Kang Mas menika namung isu gosip sing boten bener Kang Mas. Niku namung Sinajung. isu tiyang sing boten seneng kalih Lekon, kula Dok. Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula saking Dispenduk Capil. Dinas Pendudukan. Nggih, enten perlu napa, Mas? Badhe anu nyun sewu ngecek KTP. Nyapa kok ge KTP bilang. Salah kok bener. Udah kendong ana. Si Tanjung. Kendong ana to, gendang tuk-tuk ngono lho, Pak. Sawimu kok iso. Si Tanjung. Dawuh Ing Kang papan Mas. kene aku bakal niti pirsa. Tenan apa ora? Mboten saestu Kang Mas. Saestu kula mboten tumindak neka-neka kula mboten sedeng. Ndak rewangi golek tumbaling praja. Emas telung plengkuh, gumulung telung gelung nanging kowe malah njur penak kepenak tumindak setting diajeng si Tanjung iki. Saestu kula Piye? sumpah kalih Kowe ra panjenengan. Kang Mas. Bramu. Kang Mas. Bramu. Kok iso ngene iki des. Nika napa Kang Mas? Kang Mas, kaya apa suara apa Kang Mas? Kaya aku wedi Kang Mas. Apa kowe? Aku wedi Kang Mas. Anu dalang anu greget ya. Ben kita Ora. angker lho. Pak Yoyo ki kok duwe properti apa-apa to ki? Masa aku dipadake setan. Dolanan lah apa, ndang turu situ sekolah. Jenengane ganggu ae kok, Mas. Kok iso. Ayo, kono tuh, awakmu tuh. Dadi mban kono. Ora. Si Tanjung. Dawuh Ayo, Rene. Kang Mas. Rene, Kang Mas. kowe tumindak setting apa ora? Mboten Kang Kowe Mas. tumindak Sik. Des iki bareng. Des ngono lho, Bos. Peh ngono ketut madang kara lho ya. Ya kenten lho bos e dhewe ya kaya ngono. Nyapa wis nyampluki aku tenang kok. Dolanan to, ingin. Si Tanjung. Nggih Kang Mas. Ndak takoni sepisan maneh kuwi kondo bloko ya, Dajeng. Nggih kula bloko kalih panjenengan. Kowe tumindak setting apa ora? Mboten Kang Mas. Piye? Kowe ra kondo. Joki. Iki lho sing kene lho. Sing ning dhuwur kok des iki ngopo? Kowe Kang Mas. Biar ta? Saestu. Rene. Iya. Rene. Saestu ben wangi aku tomben. Sang sabar ke Gusti Putri ke kula tanda sempat. Cakring ini kok tanganku lho. Sangkem rongos. Apa bendaramu putri wis tumindak setting marang Gusti Prabu? Sing lagi ngomong Menika klentu Gusti Pate Gusti Putri menika mboten wonten priya kang dipun tresnani kejawi mawon. kowe aja nutup nosok. Hang sakit. Yang nanti kowe nutup-nutup bendaramu. Sakit. Aja
sia-sia. Sik tak apa malah arepe mbok miki aku. Sing ngemiki kowe ya sapa? Sri Tanjung. Piye ta iki kok dadi ngene iki kepiye? Kang sambat iki Gusti Putra. Wan. Aku ora tumindak. Ing papan kene ndak pasrahke kowe sak leger gentonge. Yo gene kowe lirwa ngawas-ngawasi Bendara Putri. Saestu mboten lelo kula kawas. Aja goro. Kula mboten goro kula menika matur bloko. Ing papan kene ndak rewangi toh nyawa toh pati. Kula nyatane. Sri Tanjung. Enggak Kang Mas sakit wae. Sakit. Kowe iki nyapa kok nutup-nutupi lho. Kowe tumindak setting ora? Mboten Kang. Sepisan maneh kowe kondo. Tumindak setting. Kowe aja ngono ae. Aja ngono. Aduh, Kang Mas sakit. Sri Tanjung, Pecutan nasi ya. Menehi winang aja. yen nganti kowe ora kondo bloko, pusakaku bakal tak rangkake ana sarandring badan kowe. Langsung. Kang Mas. Sak menika. Piye iki mben kok dadine kaya ngene ta? Ayo kowe rono. Iki yo marah kowe ngejaki dolan ndek iki kae kok yo rene. Salah kowe ngejaki dolan ndek iki. Tak omongno nek ora nek apa-apa. Tolong. Omong. Sakak. Ketoke kok lilian dung banteng to iki. Kleru pemaine iki to. Sri Tanjung. Ayo kondo. Nggih Kang Mas. Sak menika mang pejahi kula Kang Mas. Nanging kula meling kalih panjenengan. Menawi ludira kula menika anggondo arum. Kula menika mboten tumindak sedheng Kang Mas. Nanging menawi kula ludira kula anggondo amis. Berarti kula tumindak sedheng Kang Mas. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat, kowe becik kowe tumindak. Sayang. Mban nek kaya ngono. Sejatine aku ora tresno marang garwaku Sri Tanjung. Aku tahu apa yang kamu inginkan. Sejatine ya kowe sing tak tresnani. Ora ono liya, ya mung kowe Byung Bang. Jika cuma kamu yang aku cinta. Lah kok bathukku mbok dilat ya ngopo? Dune ora trima ndarane dipateni kok. Bene. Nggih. Ceritain lho. Sri Tanjung, Ceritain iki. bakal ndak buktekke sak kabeh kandhamu Sri Tanjung. Yen kowe kandha ludri amanggondo amis, Tetep amis lagi. ateges. Rono neh, engko sasuwi ketularan Ki Sekar Gadu. Itu. Beluh. Sri Tanjung ora aduh. Sing dhuwur anggondo arum. Mudhun sakilan tetep amis. Ayo jebul garwaku anggondo harum Byung Ban. Duh kepikir aduh diajeng Sri Tanjung. Aduh diajeng. Yo kene kowe tumekaning pati. King menapa? Nanging garwaku wis tumekaning pati Byung Ban. Ayo dirukti bebarengan. Dirukti bebarengan ya Byung Ban. Iki terus piye iki rembug ngene iki piye? Kok bar iki Sik to. Gusti Patih. Menika pendengar kula tresnani. Iki garwaku Sri Tanjung wis tumekaning pati. Sanes sawan sawan merjaya pendengar kula tresnani saged nyata mati saking Belum. tangan kula. As. Jajeng. Aku nusul ning sandingmu jajeng. Kowe mateni aku. Sik urip iki. Jajeng. Aduh. Pak, mociku pas, Mas.
Wis ora iso asmara bangun. Jajal tak kene tahu bulat. Kula mboten saged mati. Lho. Kudune sing jalari patine ya kuwi sing jenenge Sidapaksa kowe. Mongko sing jenenge pati utangi ya pati. Ning niki wau mboten lakon ingkang kados mekaten menawi mboten sunten sutradara ingkang kados jenengan. Lho. Aku mau gawe skenario ora ngono. Kudune kowe mbantu kelawan Gustimu Putri. Ning crita niki mboten bakal tuwuh menawi jenengan mboten damel crita kados katen sutradara jenengan. Lah karep piye? Yen saged kita mati saking tangan kula. Aku mau mati ning tak cesneh urip akhir. Urip neh. Urip. Aja. Kula badhe nyusul mati nanging iman-iman. Kok iman-iman? Sego pecelipun medal menika. Oh, caidan iki kok iso nyapu kok iso iman-iman iki lho kok iso. Mangan sik wis mati ra apa-apa. Ndang tangi to. Ya ini kok sak roh anake lho. Anake mbok sing papat to wis ra tangi. Anake ning jaba karo Dik suwi ta, Bu? Lah kok ayah wis iso ngumbah anduk. Iya. Bos tambah kangen. Ah nggih. Lah niki kula tak mbacutne maos layang nggih, Mas. Nggih. Katur dumateng Pak Dalang Cahya Kuntadi sak rombongan kula nyuwun lagu Sholawat Tombo Ati kalian pepiling sugeng rawuh malih wonten trisana tertanda Ibu Nyai Hajah Ismi. Amin. Munawaroh nggih sing rumiyin nggih nate wayangan. Oke. Keluarga besar Pondok Pesantren An-Nur Trisana. Amin. Kalah berkah nggih, Gus. Amin. Siap. Nggih. Kagem Pak Po Kamto sekeluarga. Nggih, Pak Mo. Kebahagiaan dan kesehatan selalu terlimpah. Amin. Pondok Pesantren An-Nur badhe acara. Nah niki. Pondok Pesantren An-Nur Sholawatan 24 Juni 2025. Kalian haul Kiai Haji Jamhari Ghazali Anwar tanggal 12 Juli 2025. Nggih. Tertanda keluarga besar Pondok Pesantren An-Nur Trisana. Wah. Saking Bapak Latif Sugiono, Gending Podang Kuning. Request Setya Tuhu pamong temu rose kanthi pangucap happy wedding. Semoga Mas Rizal, Mbak Dinda menjadi keluarga yang samawa selamat menempuh hidup baru. Amin. Saking Reok Pulanggeni pimpinan Mbah Kliwon Desa Trisana. Nggih. Niku sak grup kalih kula nggih ngedekne niku nggih. Apa, Mas? Grupin apa jenenge niku? Reok. Pulanggeni. Ya, kuwi nggih ngedekne grup Reok pulang pergi menika sampun Pulanggeni. Oh. Ngersakaken serampat kalian rengu. Wacanen tak, Mas. Wah, itu majalah loh bos ini. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Selamat menempuh hidup baru teman-teman berdua. Nggih. Nyuwun gending layang kangen. Nggih, kagem sedaya pekerja di Hong Kong. Amin. Semoga semua teman-teman sehat selalu. Siap. Nggih. Dari Mas Ansuri Ruri. Kalih Imam Nugroho. Nggih. Pak Dalang nyuwun gending tombo kangen Podang Kuning saking Kesatuan Limnas Trisana khususipun Karanggayam tertanda Bapak Saiful S. Kalih kanca-kanca pemuda, Mas, Karang Taruna. Leres. Saking Ibu Evi Kaur Kesera Desa Trisana nyuwun gending imbang ana katresnanku kagem manten kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ben, kari siji. Nggih, Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur yu cangik. Saya minta gending sarung jagung pelok barang. Kami tujukan para penonton penggemar Mas Cahya Kuntadi di mana saja. Nanti dinyanyikan oleh Mbak Kesi garwane Mas Dalang. Siap. Pasti. Nggih. Oke. Mbak Kesi menika garwane Mas Dalang Cahya ning riyen pacaripun Mas Kludung. Oh nggih. Nanti akan dilayani lagu menika lewat TikTok. Apa? Lewat TikTok. TikTok. Semoga Mas Cahya jaya di udara. Amin. Saking kula sapa ki? Wahyudianto Wirat Moyo. Wah, lah niku wau. Pamundhute Ibu Nyai nggih. Nggih. Bu Ismi
ngersakaken pepiling langsung kemawon kula nyuwun Mbak Dian Munasiro, Mbak Birgita Ayu, terus Mbak Triastuti ya Mbak. Siap. Kaya apa bertiga nggih. Nuansa agamis. Islami, religi. Nah nggih ngono nggih. Sampun Pak, kersanipun mriku mawon. Mangke. Iki mah jatah kluthuk kalih gletik, Pak. Anu kula setunggal deh. Kowe iki engko gampang kono ndoke dhewe engko. Iya. Ndoke Pak Kamto. Aja. Loh, lha nggih kulakane sing kulakan Pak Kamto ndoke. Oh, Bu Kamto sing kula. Nggih. Ayo. Engko diaturaken langsung kemawon pepiling kunjuk dumateng Nyai Hajah Ismi ing Pondok Pesantren Anur. Dados.
Mas Gliti kalian Mas Kluduk, nuwun sewu kula tak nderek Pak caos informasi nggih. Monggo Gus. Kula suwun mangke jenengan sebagai bintang iklannya berdua. Siap. Bilih suran kampung wayang yang ketiga wonten ing kampung kula Jaten Karanganyar menika badhe dipun gelar tanggal 10 ngantos tanggal 12 Juli 2025. Ingkang wonten Solo nggih. Nggih ten griya Solo. Siap. Nggih niku pun enten cathetane. Garapane ngeten, kamera fokus kepada Mas Kritik Kluduk. Mangke anu Cak Bagus, ceko wae tung tak tong ning suwuk terus nika mengajak selesai kalimat balik ceko meleh. Ngoten niku. Coba nggih. Nggih. Pun siap? Pun. Nggih. Mangga, yuk ceko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuk kenari manuke manyar. Aja lali sok ben ning Karanganyar. Tanggale pinten Mas? Tanggalnya 10 nganti tanggal 12 Juli. Acarane Ya kuwi suran kampung wayang sing ngene iki Sanggar Madangkara. Sanggar Madangkara. Tanggale 10 sampai tanggal 12 Juli. acarane Suran kampung wayang sing ngene iki Sanggar Madangkara ana ing Jaten Karanganyar. ayo resik bareng, sesuci bareng, wulane wulan sura ngresiki raga lan rasa, insyaallah bareng-bareng gelar budaya. Amin. Yo grutuk-grutuk aja lali tanggal 10 sampai tanggal 12. Ayo rek bareng-bareng. Matur nuwun. Awake dhewe mung iklan tok. Tak kira ki nek arepe dikon ngopo. Kaget aku kok iso. Nggih, wong iki titipan king panitia mriko mumpung petun jenengan. Ya ngerti ngoten lek cedok ngeten lak ndamel jula-juli sithik lak enak. Manuk kenari, manuke manyar ngoten lak gandeng to. Oh, selek petun. Betul dibaleni mah wis ora usah. Ngene malah mikir mulai mungkin malah. Agak nang jero pergi. Nggih. Kamsa. Tasih wonten wedal Gus. Nggih sampun menika matur nuwun sanget. Kula suwun panjenengan kekalih paring panjurung pandonga dumateng Pak Sukamto sekeluarga monggo. Ingkang baku kula pribadi kalian Mas kula Joko Kluthuk namung nelaken gung panuwun ingkang tanpa upami wondene Bapak Sukamto sarimbit Ibu Pujiati anggenipun dana rasa Mas. Nggih. Insyaallah khulu makrofin sedekah tun wong sing gelem sedekah ora roboh sansaya bakoh ning dalu menika tetep ginanjar kabagyan kamulyan saha katentreman ingkang dipun lenggahaken Mas Rizal pikantuk Mbak Dinda insyaallah angen-angen lan kekudanganipun dipun gayuh pikantuk ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala enggal pikantuk momongan kakung putri ingkang dados kekudangan soleh lan solekah sedayanipun. Amin. Mbak beliau wonten kladhe ngatur nyuwun pangapunten nggih Gus. Nggih, sami-sami matur nuwun panjenenganipun sehat selalu kagem panjenengan kekalih. Bab lagu-lagu mangke saged kalajengaken wonten ing goro-goro. Insyaallah season 2 nanti kita sambung lagi. Matur sembah nuwun. Arep munggah neng kok. Loh, season 2 tetep goro-goro, mosok ora nggih goro-goro.